Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my YouTube channel. Bertemu lagi dengan materi-materi dari Bu Fitri yang asyik. Nah, hari ini kita belajar unsur-unsur intrinsik. Sebelum pembelajaran dimulai, marilah kita berdoa terlebih dahulu. Berdoa mulai. Selesai. Baik anak-anak, hari ini kita belajar cerita rakyat, yaitu perangan saka kebudayaan sawijining kolektif kang kasebar lan diwarisake turun temurun. Nah, ning cerita rakyat kuwi ana unsur-unsur intrinsik. Yang pertama yaiku apa? Tema. Sing nomor loro yaiku latar utawa setting ing cerita rakyat. Kuwi ana telu: latar wektu, latar papan, lan latar suasana. Sing nomor telu yaiku tokoh manut sifat penokohan. Kuwi ana telu: tokoh utama, tokoh lawan, tokoh pendamping. Nah, sing nomor 4 alur utawi dalan kedadean. Kuwi ana telu: alur maju, alur mundur, lan alur campuran. Sing nomor 5 yaiku sudut pandang, wujudake kepriye carane penulis nyilih panggonan dheweke ing jroning cerita. Nah, sudut pandang kuwi ana loro: wong kapisan lan wong ketelu. Amanat utawa pesen moral supaya pemaos oleh pelajaran saka cerita kasebut. Nah, sing terakhir yaiku majas utawi gaya basa. Sakwise penjelasan kasebut, sampeyan garap wangsulana pitakon nomor 1 sampai nomor 5 nggih. Cukup semanten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali di subscribe, soalnya subscribe iku gratis. Thank you, matur nuwun.